asale wong tresna kota bisa lali. Ae ae. Oh oh oh. Pengendangku jaipong bareng entuk susu pangku. Wah, jan. Pripun? Entuk susu pangku ning Ponorogo mau bengi kono kuwi lek kondang enek kopi pangku. Lah niku kok susu pangku? Duka niku beda karo liyane jalukane susu pangku. Mboten masalah. Sing paling nggih penyemangat. Penyemangat. Brenggolo menika macange. Nggih. Brenggolo Kecamatan Ploso Klaten. Betul. Leres nggih? Nggih. Kediri Mbah Lurah menika teng mriku wau pun salaman kalih kula. Sinten? Bapak Giatno. Gianto. Oh iya, Ding. Gianto. Pak Gianto, semuanya yang hadir pada malam hari ini luar biasa. Wayangan penonton tumplek-blek sak lapangan, masalah. Dasar Sinengkuyung karo Mas Percil CS. Alah, mboten kula. Mung pengen roh gedine sindene sampean sing ngono kuwi. Ngono kok mriki niku kalih kula pun pelek kok napa malih Mbah Lurah Pak Giat. Ya. Giat. Padha-padha neng angkatan. Nggih. Kono angkatan Napa? Angkatan darat. Darat. Maksudnya itu angkatan apa? Lek Pak Gianto neng angkatan darat. Lah nak Mas Percil? Angkat-angkat. Iya, berarti awakmu manol. Ora apa-apa wis to aku mbok apa-apane aku manut bengi iki. Kudu manut karo wong tuwa. Ora manut piye wong aku mlebu jebleng ning nggon transit toilete gak enak akhirnya tak tutul-tutuli tembok. Lah awakmu yo ngono. Lah piye? Lah mau perjalanan nyapa ora mampir ning pom dhisik. Aku agak iki perjalanan kula teng Sragen Solo wau. Mriki jeblet dipatwal polisi sing ngomong apik. Iya, sing ngerti piye mau? Ngomong piye mburi mau? Ngomong wah Percil hebat. Mara ning wayangan ning lokasi wayangan ae diterni polisi. Dipatwal polisi. Sing tuwek rada nglenyit tuwek itu lho. Piye, Pak? Sing tuwek mau ngomong apa mau? Sing tuwek genah rasan-rasan. Piye? Wah, Percil ini masalah apa neh? Aja ditutne polisi. Berdasarkan pengalaman. Pengalaman apa? Sing ora paham ya ora ngluputke iki enek perkara apa neh Percil kok digiring karo polisi. Aja-aja kok arep masuk tahanan kena. Boten. Kula niku jauh dari pokoke cah nom-noman kok sampai kenal. Wah, uripe wis ora mungkin tentrem. Sebab bahwasanya pemakai obat-obatan terlarang itu dimanapun dia make polisi pasti udah tahu. Akan mengendus di mana dia berada. Timbangane dolanan ngonoan alung ndelok wayang karo ndelok sindene Pak Minto sing apik-apik. Wah, iki padha kula niku mawon. Contone kaya kadalu menika. Jenengan wayangan mulai jam pinten wau? Munggah yoga jam 8. Niki mangke sampai jam pinten? Jam 4. Niki wau Mbah Lurah pun ngendikan. Piye? Mas Percil, pokoke iki ku enek hadiah Doorpress. Wah, hebat. Mas. Dalam. Lek ngetokke hadiah Doorpress aja limbukan. Lho, lha kene iki diaturi. Aja pas limbukan. Mboten niki, mboten pas niki. Maksudnya pengumuman. Pokoke pengumuman riyen. Sapa sing sampe delok wayang sampe tancep kayon. Heeh. Dikai dhuwit sak per orang 250. Alhamdulillah. Tapi wake lho, Pak. Sak mowene sing menehi sapa? Kuwi rencana. Rencana kok mbok omongne. Nah, aku wis dibisiki karo Bu Sinta. Garwane Pak Gianto. Iya. Iki mau Mas Lendem mangke tulung umumke. Bagi siapa saja kagem sinten mawon ingkang nonton wayang kok nganti rampung ngantos tancep kayon. Syukur-syukur sampai bongkaran panggung engko isuk enten hadiahipun. Hadiah apa le? Ngantuk. Lah niki sing pas niki. Karo anu Mas Percil kula meling teng panjenengan nggih. Napa? Lek panjenengan nganggo epek Ponorogan dasare dengan corak
Nggih. Macan niku pantes jenengan sik duwe gedhe sithik. Nggih. Lek sentem ku gekno sing separo kuwi. Kegedean eboke kuwi ngono ki. Masa, Pak? Kegedean kuwi. Lah iki bocah iki ora iso gedhe wong bendina ning omah seneni bojone kok. Nah, kuwi dirungokke. Wong lanang ki korbane wong wedok lek bendina diseneni ku dadine Sebab Kuru napa? ngeten iki. Wong wedok iki turunane Hawa. Nah. Wong lanang turunane Adam. Lah. Hawa iki lak Hawa mangap. Mangap. Dadi wong wedok iki nyecret iki biasa. Heeh. Ning turunane Hawa lak wong lanang Adam mingkem. Umpamane diseneni bojone isone mung mikir akhire stroke. Aja ta, Pak. Ngene kowe. Wi tangga-tanggaku, dulur-dulurku wis do ngrasani slentem mok kuru, slentem mok kuru. ya kena hawa kuwi. Hawa kuwi, mang mula Kuwi kuwi. kurang ayem. Lah iya. Slentem kuwi kuru mergo kurang turu. Nah, terus? Slentem kuru kurang gizi. Padahal mboten lho. Kuru niku mboten kurang Sik, gizi, kurang lek sampean kurang gizi iki gak kurang gizi lho ya. Ah, nggih. Ning lek sampean kurang gizi gampang sekar gadung banyak gizi melimpah. Kok saged Kae sing ngendi kae sing pinggir dhewe kae. Pak niku gak Pak kuwi jane sinden apa sumur bur. kurang nek niku gajih tok. Gajih tok. Asline niku tiang kuru mboten kurang gizi, mboten kurang turu, mboten kurang asupan. Asline mung siji, Mas. Kurang apa, Le? Kurang daging. Loh, yo ki yo genah nak kuwi genah kuwi ku tulang Lah ya daging. kan balung kulit tok to. Tapi jenenge iki lek jenenge bersih desa. Bersih desa. Rangkeane sama napa mawon bersih desa mawon napa wonten melih? Aku ndak patek mudeng iki rangkaian acara iki puncak acara rangkaiane aku ndak ngerti. Masalah ditangkap mosok mboten ngertos. Aku ditangkap tujuanku kan mung ndalang perkara rangkaian sebelumnya Lho saya ndak jenenge tahu. dalang iki kowe kudu ngerti woy ngawur. Nyapa? Kowe nyeneni aku nyapa wong panitiane ora nyeneni kok sampe nyeneni. Ora ning aku. ngono lho sing ditanggapi awakmu lho, Lang. Kowe kudune paham iki kan. Sik, kowe ngerti ora? Enggak, Ro. Heh? Enggak. Padha ora ngertine kok dadak ngeyel. Lah iya. Lah mulane nak gak ngerti takono sing ngerti. Lah Nah. iya apa? Bersih Apa? desa karo apa? Loh, aku yo gak ngerti. Kowe iki ditanggap kudune ngerti rangkaian acara sebelum wayang kulo sebagai puncak acara kudune sampean yo ngerti. Lo ngertos. Awal acara tadi pagi Heeh. pembangunan panggung. Heeh. Pembangunan panggung iki. Sore Pembangunan pedagang kaki lima. nah. Terus rada bar isak masyarakat teko. Lah, Urung. Loh, Urung kuwi. Sampun no. Urung acara makan-makan. makan-makan. Makani sindian-sindian yoga. Jenengan dar napa wau? Aku ora mangan kok. Lho, masa mboten nanti dar? Pecel tumpang. Apa ro dhek pecel tumpang? Pecel tumpang nang pencuk. Kuwi nang dhuwur gledek aku mau jikokke. Pak, takonono wenehane panitia apa mampir ning Sampeyan mampir apa wenehane panitia? Aku ora kulino mampir. Aku wong kenceng, angger bulan kok omah ya tekan nggon ora tau mampir-mampir beda karo awakmu. Walah lah sampean ngomong ngono kuwi tekan dalan bledos sampean. Lah ngopo? Wong dalang sing paling nakal mung awakmu tok kuwi lho. Lah kowe iki sinden, oh iki lho, sinden tuwek sithik dipateni ning grup kene le. Ora Ojo nom-nom kabeh, Pak. Iki mampu lho iki nakale ra ukur. Sik. Iki harus ada klarifikasi segi penggenaan lho ya. Klarifikasi opo? Iki urusane nyawa lho. Kok Lah, aku apa? sik to, kok aku sinden dalang paling nakal membunuh mateni sinden iki apa? Lah sampean delon lho, sinden apa nek sing Aku ora mateni sinden nek Sekar Gadung tuwek tak pecat. dalan iso iki. Lho. Aku pas aku. Gak. Nuteng jaman kelakone masa iki jajal kowe dadi ning guyon maton golekno sinden sing tuwek-tuwek. Lah nek sing nanggap tak imbui. Lho nyapa kok ngurusi nggonku. Loh. Iki lho aku ngurusi sindenmu lho, Lang. Saiki ngurusi ndak oleh ngurusi nggonmu. Ora oleh. Sampeyan ndak oleh ngurusi aku. Lho. Iya wis Ndak oleh ngurusi kene. Aja aku kok tambelne aku duit entek. Aku tak Kok surat. ngantek ndak ngurusi melu ngurusi kene. Gak. Sak tembang tak target 200.000. Nah, syukur kowe. Syukur ndasmu. Ndek enane ning Blitar aku teko 2 yuta perkara melok kene. Aku susu kaya melok anu lho, melok londo iki Mas aku. Ya jangan. Benceng teng pundi jenengan? Benceng teng pundi? Aku nang tambak petik laut. Anu pas oh iya Mana nek tambak- libur. tambak Ulan anu? iki ulan nek libur. 1 hari jenengan kontrak kali kula. Ngopo? Anu, kula kan benjing jenengan iki komplit, yoga-yoga komplit, pokoknya Hah? libur sama telepon aku. Cak, aku libur tanggal sakmenten. Main kali kula. Wong loro. Main apa, Pak? Main karo awakmu. Wayang Ora, apa? Mas. Wegah aku lanang kon main karo wong lanang ra sudi. Piye to iki? Maksudnya iki pentas sih lho, Lang.
Ya ngomong dijelaske pentas sing delok ya akeh. Gelem ora? Wayang Gelem di DP saiki kowe dikirim ning Israel lah gelem. Hah? Jangkrik tenan aja omongan. Ya sing sabar to, Bos. Awakmu kok Tanda-tandane wong arep stroke iki ngene iki gampang marah kuwi. Ora. Ya awakmu kuwi. Rumah saku. Ning kula ngambil. Kula ngambil anu sidene mon. Lah apa sih Den? Tak silih. Monggo apa? Ya lho iki bal-balan jenenge. Ya ora kok nyanyi kok. Aku mau pengen roh karakter karena teng pundi-pundi mawon Sekar Gadung. Kuwi mesti bocah apa sindene kompak, Ayu-ayu isi nom-nom kabeh. Untuk kebutuhan entertain itu masuk. Aku nyawang guyon matonmu ketoke malah rada enom-enom ngono. Iya sing tak pecat tok. Oh, alah ngono kok ngelokne. Lah aku karo dalange padha asline. Karena memang semua itu untuk kebutuhan Entertain pokok. Kados ngeten iki kula ningali niki nduke iki 1, 2, 3, 4. Iki kok mangan to bocah iki? Alah wong kuwi obah. Dreban lho, Pak. Obah mimil. Ketoke dadi mbobot ketoke. Oh, bobot neh. Kuwi prei mangan ya mamah biak, Dek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12. Hitungan kok langsung mlesat 12 bar 8. Dah nyapa? Ya sak sirku to lah. Songo. Ayo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 14. Nah. Lah tapi kok dadi wong 5 dirangkep siji. Kuwi rada adem bedudukno lho. Niki. Kuwi apik lho, Pak. Pit. Nek rene wong kuwi suarane apik. Heeh. Pit. Nggih. Delok nek apa beduduk. Mungkret meniki. Apa meneh adem-adem ngeten iki bahaya ngoten niku. Bahaya. Mlaku sithik Deprok. Ndek ngenane main ning ndi apa ki kan kademen to Le? Ning wilayah Bromo Tengger Pak Minto lan kono karo aku. Iki liyane munggah langsung mudhun. Mesti lak wong wedok lak gak kuat kan ngempit langsung telat. Absenen Mas Rentem. Iki engko ya ngono iki. Sinden ki suwengi lek medun nek ping 4 beseri. Lho niki lak niki. Lah nika ben mudhun mak prok mlaku rong jangkah prok. Ngoten niku. Ora ngono kok kaya pitik. Horen. Kaya ruru kowe raimu cel-cel. Syukur. Wong lemu iso nesu. Ya iso. Kaya ruru cel-cel wong aku dingi ngono jam 4 ki ndoprok nang pedan langsung kaya rudal balistik mak piyokno bul. Lah kaya awakmu kaya ruru wong Tapi kan pipine gembul lho Le. Gembul kaya apa? Lho, lah pipine bocah kaya ngene iki. Saiki mbok adu aku munggah gunung wani Le. Oh, wani. Yo, saiki Ayo wis, aku munggah gunungmu ye. penamen kowe. Lambemu kok sembrono. Munggah gunung iki apa mesti dhewe gunung. munggah wae kono. Mangsane arep munggah gununge Sekar Gadung. Kene rong tau munggah gunung Alah sampean bukit cilik-cilik iki ora masalah. Amin nun sewu. Kula 1, 2, 3 tak jelok jenengan ningali ngeten iki sinden ngeten iki saking napane Bos. Aku ndak ngerti sinden. Ngertiku mek bojo tok. Tenan? Tit. Masa gak ngerti sinden? Boleh nek sinden apa-apane meneng lho ya. Meneng. Iya. Oh, oke. Pokok aja nemen-nemen lho ya. Lah alah. Lah jare gak ngerti sinden, ngertine bojone tok. Sing mbok senggol kono ning sing loro aku. Lah kok sing lara sampean niku wong kene. Bagian dari Sekar Gadung. Lah kene lho manut, Pak. Nadane Mas. Lek manut ya lanjut. Nah, oke. Nadane Mas. Dawuhe Pak Aku Minto. agak diangkat, Mas. Agak diangkat. Agak diangkat dikit, junjung sithik. Agak diangkat. Diangkat dari bawah apa dari atas? Dari atas aja. Atas. Wis dadi iki. Aku mbiyen iki cara lairku iki turunku dagelan ya pilih dagel kok iso cak-cek karo sinden. Iya. Lah salah sapa milih dadi dalang? Lah iya urusanmu sewengi debok. Lah iya lho, suwengi utuh, sesasi utuh mek kon ngadep debok Tapi padha mpuke lho, Pak, mboten napa-napa. Apa ya susi atos, Adik? Sini, Adik. Mohon maaf, Mbok. Lang, Pilihanmu lho, Pak. padahal. Gocelan dong, Mas. Iya, sini. Lang, padahal Lang. Anu bane nek sing gembok sisih ya piye? Dalang anu sindene utuh tapi ya. Kena watu. Oh. Sampeyan ki Sinden piye to, kene Mas? jangan- Aku cantik loh, aku cantik, aku manis, aku putih juga loh. Lah Kok iya. sik dicacat to, Mas? Enggak nyacat Dok, mlaku Dok. Sekoke mati sisih lho Lang. Mati sisih piye? Jangan diragukan lagi sinden Sekar Gadung ini pasti cantik-cantik dan nom-nom. Ala kademen emang ngene iki ya sindene anu Pak. Heeh.
anu nduk anu wis balik. Enggak. Harus digocelin. Iya tak Harus digocelin. Oh alah yo. Sengkleh sisih. Lah sinden kok iso ngadeg mbok apane iki kok iso nganti ngono. Kleru tertipu aku tertipu. Tertipu piye? Sinden sampe apik mbok dekno kok iso dadi kaya ngono mbok apakno ae. Kene. Ini lagi apik iki kita. Lagi guys genah wis. Genah apik iki. Ini nduk Cahayu. Ini. Lah, hup. Ayo jajal sitae jaga sitae. Hup, ngene. Oh, lari. Aman. Duk. Dalam Mas Percil, apa kabarnya Mas? Iya. Piye? Apik to? Apik. Kaya anak turunan babi. Iya apa-apa lah. Lah wong yo disawang ketok apik. Nun sewu nduk mriki wae kali sinten, kali rombongan, kali nopo. Tadi diantar sopir Mas. Anu ya, jane ngene iki. Anu beda-beda ya. Mas beda-beda. Njat balik wis ndak ada. Lah ngapa to Mas? Enggak. Aku sesir karo sampean. Enggak wis. Iki lho sing omongan karo sampean. Kuwi sik pengen. Ndak pengen di Senteng sidenmu. Gila sidenmu. Mbak Sulis. Ini tak pilih ki mesti bener ki nggo. Oh, iki lho mesti apik. Iki pilihane dalange sing apal seluk beluke. Apa. Mbak Sulis. Dalam. Napa? Oh, enggak. Aman. Jangan. Ora sang mbok tuntun aku iso mlaku dhewe. Oh iya. Jangkah. Oke, Bisa. plek ngono ya. Mbak. Milter kon nambang kowe kok. Iku lari-lari. Oke. Bisa. Sikile diangkat. Oke. Nuwun sewu Mbak Yu. Ini kan hadir pada tadi kan Mbak Sulis. Umpamane enek apa-apa iki umpamane Lah kok tekan kono bareng to, Pak? Mbok kok iso. Iku lho. Aku melok guat lho. Sindenmu lho diurusi kuwi lho. Iki jane sinden iso kiroken iki jane. Sesuk atus to lis. Kuwi lho urusana. Anu ki lho. Ngempet. Masa yo nular kuwi lho benakno. Ses. Ale. Yo kapok apa ora? Takoni lho kuwi. Wong wingi tak gawa aku ora ngerti lek kono ki gudiken ae. Lek kula nyanyi umpamane. Kalau aman sing kan pinggir dhewe aman. Kari siji tok. Ngadeg kopit. Aman kita goleke. Wis kuwi normal sembarange organ tubuh ora enek sing cacat. Nah, Ora penyakitan ndak. ya cuma siji tok masalahe. Umpama awakmu dibleki mak blek ngono, Mbok. Nah, iki lho jelas sip pi. Lho, kuat ora? Dane ora nyanyi lingsir. Riapik. Pak takon ono kiroken ora? Ora lagi aman iki. Aman. Mboten gatel-gatel nggih. Mbak, Gak ngene to. Ngene. Mboten gatel-gatel to. Pak takon ono, Pak? apa? Wow. Apa? Aduh, kesumpulan bom kita upinge. Ada Cahayu, wis to, sing seger lah paribasan. Nembang ya, Nduk, nadane ya, coba ya. Nembang apa, Nduk? Senengan nembang apa? Apa nih nembang gamelan ki selindro apa pelok? Selindro apa pelok? Selindro apa pelok? Selindro apa pelok? Ngalih tak banting di sini. Nyapa to? Lek nekoni sing tenanan. Kuwi ngomongnya apik. Tok. Urung konsen. Kuwi Nduk Cahayu. Mbak Pipit nggih. Nggih. Oh, iya, Mbak Pipit. ya. Oh, iya, Mbak kudu Pipit. cangkeme kudu ketok. Lah kok sakatane? Mbak Pipit sampean ape nyanyi apa? Apa kuwi? Apa? Kurang ngombo. Apa? Nyapa? Ora mudeng. Apa? Mbak Pipit apa? Pipit kuwi mengenge Pipit apa? Pipit kuwi lah nyanyi to. Jangkrik terus aja omongan angel men kancane angel. Wangen lho kancane. Ya kudune sing jelas nak karo model ngene iki. Sauri pit, sauri. Ora panggah. Aduh. Dolanan ning gumbul sik ana lah. Mas. Rambutnya kedawan. Ya. Layak dengenane bojoku nggih ana sengkring. Piye Mas Cil? Iki lho ditakoni.
Aku wis mari. Ya wis. Oh ya oke. Wis, Umpamane joget iso ya Mbak Yu. Iso. Oke, siap. Nadanya cantik. Mumpung iso. Nadane sembarang. Joget apa iki? Dangdut no, pengen roh no. Ayo, Asik. Sampai bawah apa ora? Aja, kula sandingan sampai bawah akhirnya ilang no kowe. Lah engko nek teko-teko mak piok. Ambles bumi ya. Iya, nadane. Oke. Sapa sing sambat? Apa to, Pak? Nek iki sambat tenan. Iki mesti sambat tenan. Sambat. Lah kok sak tampah. Bet. Nggih. Lek gimana? Sapa sing sambat? Pleding ngono. Kan terusé kan kula niki kuat. Sapa sing sambat? Ben kuat piye carane, Mas? Kula niki kuat. Nipun nangipun tang Banting malah Jepang. Bane kayak ban serepe poso ya, Bas. Nadane. Iya to, Mas. Mas Adem. Ya, api. Kaya ngono to. Api. Yang digoyang-goyang, mangganya digoyang-goyang asik. Sik, tak urut. Goyang-goyang kok mangganya. Ya sampeyan ora ada. Pinggangnya. Oh, pinggangnya. Yang digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol dikeol-keol, pinggulnya dikeol-keol enak. Penari Janger yang bikin asik. Hey. Lah, dut ya. Jarake Ini loh Pak, yang digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Yang digeol-geol, pinggulnya digeol-geol enak. Penari Janger yang bikin ceng. Suasana pesta. Awas. Penari Janger yang mana undane dudute kok. Ora apa-apa ora mbok kei. Lah ora Pit. dudut nggih. Dudut ki kok lek wis keri. Engko lek keri dudut ngono. Ayo. Yang digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Asal dikeol-keol, pinggulnya digeol-geol endut. Penari Janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari Janger yang bikin heboh suasana gembira. Awas. Asik. Allah penake koyo ngene. Jan tenan. Ngalah. Pak. Eh. Iki lho. Ora mbok benakno. Dangdut. Gak iso balik. Gak. Masa gak iso balik? Gak. Anu golekno ondole. Nggo apa? Tak sogrok teko. Gini. Dangdut. Lho, Pak, malah. Lah kok malah koyo ngono? Kebablasan nih lho. Aduh. Mari. Mari. Jaluk disarati rambut jaranen to. Rambut jalan kesogrok no akhirnya wis. Saya ndak bisa membayangkan Napa kok sakit? seperti serumbung sumur. Lah pripun sae lho. Sae lho Pak Cak niki. Niki nembang napa-napa mesti saged to lare Oke, niki. begini sih. Loh, meskipun seperti Sampeyan ini. sing kandel kan wis ngrasake. Nggih. Genti sing tipis Mbak Sulis ya aja Oke, sing oke, tipis. oke. Terima kasih ya, Dek. Oke, siap. Sini. Sini Matur Kakak. nuwun, Sre. Mbak Pipit. Lah lagi lho genah. Masuk anu omongan rata genah tapi lek goyangane pas lagi bocah. Oh, sik dikukur Bene. ora kingko. Wis bene keroken ra apa-apa. Dadi, Golek mari dhewe. Pun diirosin. Sudah. Diirosin umpama pas kene iku jan koyo rasane kok dijunjung Tuhan rasane. Rata. Up, kendean. Oke, yang digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Yang digeol-geol, pinggulnya digeol-geol enak. Penari Janger yang bikin asik di suasana pesta. Sik.
adepke pake. Adepke pake. Mama. Walah njaluk to. Masa bendina akur yo. Aku ben entuk gisindeng. Jarene ngertine bojone tok. Ngono wajar agel karo sinden. Itu kan di rumah, kalau di Banggung kita kan bebas. Oke. Ayo. Yang digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Yol dikeol keol pinggulnya, dikeol asik. Hop. Mas Becil. Dalam Bayuh. piye? Kerembyah. Kuwi jane apa to? Apa iso krembyah. Padane ubur-ubur. Nadane jangan yang angel-angel. Duet kalau saya ya. Duet aman. kalau gimana? Karo. Karo. R. Karo aku. Oke, Ya. sembarang. Nadane sembarang Gus. Aku pokoknya mbok jreng ngono wis tak nyanyekne karo Mbak Sulis. Sembarang. Ojo nganti ngisin-ngisini aku kamu. Ya. Ya. Oh saeba. Oh saeba. Mas, nembang mbok sing apik. Lah napa ta? Mosok sing nonton Saimah. Pak niki lagu luar negeri lho, Pak. Iki lagu Indihome. India. Saiba iso Saimah iki lho. Oh, krunguku Saimah. Oh Saiba. Oh Saiba. Oh sayangku. Oh sayangku. Oh sayangku. Ku cintamu. Batak. Sing nyanyi iki kok nyanyi kowe. Hormat aku. Cantik. Kalau kamu Iya, ganteng. nyanyi dengan aku, gimana kalau kita Karo apa? karo saya sama karo samu? Jadi Yang jelas dong. aku cangkemku iso melucat. Seandainya aku dan dirimu memadu kasih di sini. Ya sekarang kamu Mas, dalam sing sabar. Masa aktor yo nesunan. Enggak, ketoke anu sapa ki? Slentem ki pengen dadi wong wedok, mite dicepot, blangkone cepot. Kudunge coba kudunge. Kudung. Diweni kudung. Wis njajal swara wedok iki mau sing tembang Saiba ki. Kok iso nyoro wedok ya ki mau Mas? iso iki bocah iki sembarang iso. Pak ndek kenane kok. Masa aku kayak sing nggone toko Dura, Pak. Rada mudhun, anu jilbabe kudunge rada mengarep pacake Mas Sulis, Mbak Sulis. Nah, Ya ampun. diliptiki, Pak, dilipstiki no, Pak. Sing- Lipstikan. Kene. Biar jadi cewek. Aku ampun. aku lak macai wong ini seneng, Pak. Aku ndekne macai karnaval nek cah 11 tak pacai lanang terus dadi nek sing dadi jin. Oh dadi jin. Wis tak meneng lambemu wis sing pacai yo. Lipene yu. Ben apik engko. Dadi model iki ben beda. Ora padha karo kancane ngono kuwi. Oh, sik lipenan sik. Iki kan acarane ya PHBN. Ampura kowe. Ora PHBN. Paham ora? Nyok. Ya. Masa cara aku ngene iki. Ngene iki terus engko kowe melok hadroh ya. Ki mua ya, Pak ya. Ibu PKK ki mau. Ah wis. Wis iki jelas mua ya, Pak. Mua. Ah, diwehi andeng-andeng. iya no, Pak. Oh ben manis. Iya. Sesuk iki alismu tatonen. Heeh. Wong wedok iki sosok alisnya ditato. Heeh. Ya ora? Ya. Dikek idep barang idep. Masa dadani yo ning dhuwur panggung ini Menengol masalah. lagi mugi kok rumah saku dipacai kancane kok. Iya ya aku percaya awakmu kan dadi mua. Lah iya aku muas suwi le. Heeh. Aku ning kene iki wilayah Kediri wis wilayahku. Heeh. Ndeng-ndenge. Dadi gawe sing apik lho, Pak. Iya, aja cerewete lambemu iki. Andeng-andenge kaya bual Cina ngono Ya lingguhe sila timpo. Kira timpo. Kek nyoro iso ora. Wah, Madhep rene. Aku mama dadi wong wedok iki jan pawates ya, Pak. Ya ampun koyo mboke Sinchan ya, Bos. ora mek pantes kowe. Ora masalah mbok ikan ayu kok. Kowe cara dadi wong wedok ora mung pantes. Yoga iki mesti kok ratani kabeh. Alah tak seret ngono
kabeh. Coba ayo nyanyi. Wedok, Nyanyi suara apa? wedok, suara wedok. Ah, lagune apa? Sembarang sak karepmu. Bondlo-bondlo Pandawamu marang aku Asik. Sakarepmu Aduh sayangku Aha Masaku dari aha barang kor masaku wis. Ya bene to Masmu ben nembang ya sak tembang siji coba. Liyane sak karepmu. Kare. Dua ora bener karo Mbak Sul. Apa lagunya apa? Aku manuk aku. Manut apa Manut. Oh iya manut. Manut ya. Manut. Oke ya. Oke. Siap ya. Lagu sembarang iso ya. Ngene kan dadi kayak 11 12, Pak. Iya iya. Iya ta. Untune lho Pak kok pager. Kayak teralis lho untune. Lho, iku mergo saking lomane wong tuaku, Pak. Lah nyapa lho, Man? Wong tuaku kuwi lomane lho, Pak Mbokku kuwi. Lah kok iso? Lomane wong sak desa. Lah kok iso? Sak omah wong papat tok. Ngono ku adang sego sedina iku 2,5 kilo. Turahane diweno tangga-tangga. Akhire kaya gawe anak barang ya diturahi. Untu biasane 40 pira. Ya. Lah iki digawe swidak 90. 90. 90 iki Ya. sak cangkem iki dadi untu tok. Iya, ya masak. Jaluk apa piye? Ora. Selindro apa pelok? Kowe jalukmu. Manut aku. Lu manut? Heeh. Sak selindro ya, selindro. Ya. Bawa. Bawa no. Bawa. Gentenan no ae dhewe. Natian Keduburan. Matian. Nervous aku. Nyapa kok nervous nyapa? Hah? Nyapa? Aku disawang Mas Dalang cilik. Oh, alah. Nadian. Natian wujud temong Oh, cek kae. Paksi Ya ampun, Tem. Suaramu so merangsang. Nangkeh no. Umpama aku wedok wis ngentekno wong sak desa. Joko-joko iku katut. Balenono sing awitan iki mo. Nadian. Natian wujud temong Paksi Sesuk kowe tak hadiahi tenan. Napa, Pak? Hah? Napa hadiah napa? Jalukmu apa? Loh, nganu mudune lintang lan rembulan. Dukno dhewe. Jaluk mung standar, jaluk lene. Lah iya lho. Ngeten mawon lho kaya ature jenengan sing ngajeng wau munggah haji ngono ae wis. Mungkin. Heeh, sok bareng karo aku. Bareng. Amin, amin. Muga-muga awet urip aja mati Amin. dhisik lho ya. Iya. Tembunge gak enak. Pane kaya lilin wis gampang mati. Ayo. Terus. Nah, Hei. Malah teko kono to. Taline. apik. Sip. Pripun? Tenan. Pantes ta dadi Yes, wedok. wes. Kowe iki dadi wedok lho tak wecut. Tak dadekke sinden perangsang sampean. Asik. Aku berarti kaya wulu. Jadi titik ngono langsung krik. Heeh. Asik. Terus. Lanjut, Nduk Cahyu. Halus manis nyangsem Kaya enak-enak dibadok. Roh wonge ya mutah tenan. Sapa sing mutah? Ora. Iki lak ngrungokne radio lha iki sing nembang mesti ayu resik putih. Bahasan ketemu lho, lah kok kaya singa. Sing ngomong ngono sapa? Sopir-sopir. Nak sopir-sopir kuwi perkumpulan akeh aku gak wani. Lah iya terus. Terus. Konsentrasi. Konsen. Nah, konsen. wis wenggan kula Dan jenenge cangkeme iso kaya corong. Iya, heeh. Mari kok sedotan WC lho, Mas. Itu adalah salah satu Aja. teknik vokal.
terusno aku iki. Biar kosakata. Iya ya wis terus. Ya. Wis terus itu. golek isi Podang. Ya. Jan kemelon tenan pokoke. Kandhane ya. Itu tak tonyur raine. Ya terus no ki mau gregeten. Wis aja gagas. Pane aku ngrungokne teko radio lah, umpamane aku ngrungokne teko radio. Kudu tak ciwel. Apik. Iki kudu kok tiru lho. Direkam lho, ditiru. Ini adalah bentuk salah satu edukasi para sinden. Nah. Ning lek sing nyuwara lanang ndak apa-apa, lek sing ngrungokke wedok lek ngantek gregeten wis tenan. Oh, tenan. Pripun ta? Ya Dadi saingane. Kan ngaruh ora lek wong lanang swara apik cengkoke gemeske ning lanang ndak ngaruh. Lek sing nyuwara wedok ngaruh. Ngaruh. Ya wong lanang iso mencolotno. Nah, Mangsamu. Lah kowe kan bikin merangsang to, Pak? Lah ngawur ya. merangsamu lambemu kaya ngono sapa sing doyan? Pramuka. Muka kuwi ya to. Kan iki disawang teko radio to, Pak. Oh, Iya, disawang iya. teko radio, heeh. Terus Dirungokne. Mbok kula niki Terus? kulino siaran ning RCTA. dilokke roh cangkeme ngono muka ngirak nglirik. RCTA iku nak sing TV, aku RCTA Apa? radio cilik tanpa antena. Terus Angel. Yo. Ki mau jenenge cengkok rudal Israel. Yut. Awakmu kudune latihan soal cengkok iki. Iya, Pak. Iki cengkok rudal Israel. rudal penghancur iki rudal kiamat. Cengkok nyar 2025. Ya aja cerewet aku. Ya sembarang. nyanding bisa Ayo Alokne. ora. Aku ngrungokne kok. Nah, hati Cuma tunggal wong kebelet lagi mau. Tombo. Sombo iki lho. mboten dadi ombo to, Pak? Gak tombo. Urung diapa-apake ombo. Wis sombo. nyanding bisa dadi hamba Wah, anak cengkok senggreng barang. Alah enten. Oh, kula cengkok napa-napa mawon kula pangan. Pangan. Cengkok pangan kancane dhewe dipangan karo dhek. esok loro Hei. awan loro bengi loro Esok Bapak Bayu. Esuk awan Nyapa? ning omah wis ora krasan ngono lho kata-katane. Minggat ae. Ora Mas iki. Iki bener nek kata-katamu ki lho kleru. Kleru kata-katamu munyok. Esok. Sapa ngongkon lanang? esok awan ning omah wis ora krasan Genderan karo Mbak Yu. esok awan nganti bengi Sik Mas. Sik. Ya, Pak. Iki ndek enek kudung sing rada dawa dipinjungi. Oh, sing kados nganu. Ora kel, kula kembul. Nah, dalah Kados ditapi. ban ketoprak jaman riyen ngoten niku. Ditapi. Iya ya, Pak. Loh, teko ngisor Mas, kaya bebet Mas. Nah, Sing rada seksi lho. Ya meneng lah. Pak. Tapi ya. Ya ora iso no kudune Oh iya. no. Minane kurang dawa no. Esok awan. ning omah sik to, urung mari lho. Oh, selak kudu menghibur masyarakat lho, Pak, lho. Nah. Kaosan barang lho. Lah, cepet ana kabeh. Mas, anyar iki.
Iki lho dijunjung ngene lho. Iki rasul lho. Dijunjung mu kudunge copot. Kok ngisor ae. Penak diplurutne ndang cethuk. Yo ngalah gegere tilak. Del. Kok enek tatone emping to Mas iki? Emping apa? Iki lho putih-putih. Iki tato bola. Ah. Lho, lah kok malah tak gedong. Masa ya kaya bayek. Tangan di atas. Kok pekok. Tangan di atas yo. Aku sing Dalah. Manut. Pak mosok guluku sakmene iki, Pak. Yo. Masalah. Ya. Aja omong aku kok. Nah, kudunge dibenake Mas, kudunge. Auratnya jangan sampai kelihatan. Ya. Aman. Nyok. Maya. Malah kaya Wis. kaya Ninja Hattori. Wis to menengo manut dalange. Urang pabang enakmu ki. Iki bar Beckham yo, Pak. Beckham. Ya, coba. Cristiano Ronaldo. Iki lho kop. Sak podang kuning, sak rambahan awe nganggo suara putri sing apik. Ah, saramban. Engko disambung Mbak Sulis. Ya. Ha. Wah, koweker. Apa ora tau dipakan? Iya. Bojone kaya mentolo lho kaya. Ngono kok kan mentolo mangan Aku kan kayane. biyen gur muntis cilik ra gede-gede. Enek sing gedhe wis. Masalahnya kurang daging. Iya. Ya. Ekspresine. Ning omah wis ora krasa keluyuran golek sing tak sayang. Yo, langsung jaipong. Asik sik. Atas ile. Ayo kancani Mas Rentem. Yo. Wah, jan elok banget. Mas Rentem. Kok eneng kodhok iki iki sapa cantik sekali kok kaya wong wedok Kuwi dapuk apa jane? neng peri tem iki atasane ene wong kodhok iki kok gembol kodhok Hey ayo. ya oe ya Hey ayo. ya iyo Ana kodhok. Kodhoke gedhi ireng warnane. Terus apa, Dek? Aku wedok metu butut. Adik menika kalian Pak Minto. Pak Minto. Kula pun teka
teka. Terus Pak Gianto. Kula nyuwun arta. Iki lho kaya masaku kula digenahne karo masaku. Pak. Pak e. Kula dugi, Pak. iya. Iya. Ya teko ya. Nggih, Pak. Wah, Mau dinteni pake ora ndang. blongor. Lah sing kurang ajar ki sampean. Lah nyapa? Padha-padha tekan Solo. Kowe mau dipatwal karo apa? Ya lantas polisi. Pak polisi to. Lah nyapa aku mbok tuntutne polisi Pamung Praja. Darani aku kena garukan apa piye? Ya padha ae to, ya Lah aku padha. polisi lalu lintas. Lalu lintas lho aku. Lah iya padha-padha polisine ning ya beda tugase to, Mas. Lho penting kan jare njalukmu padha-padha polisine. Akhirnya aku mandek ning gone bong Terus? Lah nyapa ngono? bong gurah mriku. Heeh. Lah nyapa kono ki lho? Bah, langsung cah nom-noman dikeroyok, Mas. Alah. Aku sampai rako bergaring. Modelmu kaya ayu-ayu. Tinggi gendoren. Nggih, digo alah lah wis digo. Aku sampai tenan, Mas aku. Nyapa? Aku wis pasrah ki mau. Mosok. Lah kok Pak Gianto nututi. Loh, aduh, nyiliti diapakno ki nyiliti? Oh terus. Akhirnya Pak Gianto mlebu pisan. Akhirnya terus meneng ae kowe. Akhirnya terus aku tangi ki mau. Mas. Oh turu. Oh, ngimpi. Iya, Mas. Ono kuwi ngomongno ngimpine sik. Diomongni. Lagi cerita. Nduk Cahyu. Pripun, Mas? Meniki teng desa napa ngertos mboten? Desa Brenggolo, Brenggolo, Kecamatan Ploso Klaten. Mbah Lurah. Lho piye to Mbah Lurah, Mbah Gianto. Ha. Terus aku bayane gini iki Mas sing dhisik iki korban kula niku. Bayan totok iki. Kuwi Loh. dhisik kan ora Ngapa? entuk pasangan to Mas. Terus Dhisik iki gendakanku. Mulane Masalah. wong wedok iki rawani nyedak. Bayan Toto iki. Bayan totok iki 5 tahun karo aku Mas. Dua anak berarti. Dua anak siji ra nek ndase ya Bayan totok. Cilik Iya. jenil berarti. Apal berarti apa? Ya apal. Cari bunga barang roh kowe berarti. Iya to. Terus sapa jenenge si Bu Lurah? Bu Cynthia apa? Sinta. Ya paham berarti. Ya paham. Wilayah kene paham berarti. Paham to Mas. Ya lek ngono lek paham, ya matur nuwun, Nduk. Senengane wong kene roh ora kowe. Apa, Mas? Lagu-lagune umpamane lagu kaya mbak-mbake cantik-cantik mo roh Ah. ora. Ya roh to Mas. Ya wis, ya, nyanyi Nduk. Nyanyi sing apik. Sing apik ya. Sing Mergo saiki, Pak. kenalamu ning Brenggolo kene komplit. Akeh, Cik. apal Bayan Totok barang wis apal. Senane Bayan Totok apa to lagune? Ora seneng nyanyi ya Mas. Ora seneng nyanyi. Lah pernah bener aku. Tanyane anu hobine tak jangan. Hobi. Sampeyan iki hobine apa to anu Mas? Aku hobiku Oh iya. Nadane apa? Nggih nada apa ora? ya iya to Mas. Iya, apa Nduk Cahayu? Mayor minta mayor. Mayor. Oke. Wah, kamu iso nggowo double ya bengi iki. Mari tak suntik lho Mas. Lah kok miring? Bokongnya miring. Ora wong kok miring. Lah ya kuwi. Niki wau budal iki nggih kenceng to anu Pak Minto. Heeh. Ya terus. Bareng rene tak kon lungguh ning mburi genset lah kok leder siji to Mas. Lah jane apa plastik kok rumah aku. Yo coba nembang. Ya, nembang sing enak. Aduh abang, bukan maksudku begitu. Edian lagu anyar. Edian lagu TikTok anyar. Kok iso kowe? Pinter lagu anyar. Biasa lagu lawas Edian. Tak idoni lho kowe. Ngono kok nesu. Kene arep nembang malah jongkrok-jongkrok nih. Nesu. Edian. Aduh abang bukan Maksudku begitu. asik. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit karena bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Ceng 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 Tekmu tekku tekmu. mudono tek kau. Mesti loh iki. Aku rek dandan ning salon iki ket isuk nyapa mesti mbok klonthok iki lho. Lah rane ngono. Masalah kowe nyanyi apik ya aku ora mungkin nglonthok awakmu. Sing kurang ajar kuwi mesti ngono. Aku iki kadung anu Pak Gianti percaya karo aku lho. Masa Pak Totok mbiyen ora roh lah. Ora Pak Toto iki ora ngerti aku darane wedok asli. Akhirnya kan membikin maluku to Mas. Alah lambemu kok rumah saku Adik. Nembang ya karo aku ya. Iya. Duet wong loro. Siap. Selem ben rias. Oke. Anu aku tak duet. Ya senadane sembarang lah. Tembange
lagune sing duet kalih kula niki contone kedahipun lagu-lagu sing kekinian. Kekinian. Ampun lagu sing Sik Mas, sadurunge panjenengan nembang ki diwaca engko ndak ndadekke Oh, gelo. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dari Mas Bambang Sate Trisula. Penggemar sinden tidak bisa tidur tanpa sinden. Wah, tembange Sida Rondo. Iki mesti sing dimaksud aku Mas iki. ora enek sinden sing ora dudu sinden sing kena kanker dudu. Sugeng nindakan kewajiban katur masyarakat Brenggolo request lagu nggih. Tombok kangen ayang-ayang kahanan. Mugi sedaya saged ngregengaken swasana saking kula Agus Kuprit Tiru Kidul Timur Makam. Oh Agus Kuprit. Mau kita nek pamundutan niki nggih. Tombok kangen niku wae. Tombok kangen ya ono. Mas, nadane Mas, tombok kangen Mas. Mas, apa sampun apa ora ndek Mas. Saking kula Mbah Jito lan Mbah Darmo tulung rejo kandat penggemar campur sari Sekar Gadung. Oh nggih, matur Mbah nuwun. Darmo. Sampai Mas, ngono. Mas jadi. Tutu. Emas. Aja dipeliroi kowe. Mas. Oh iya iya. Mas gelang kalung wis tak doli. Ben. Dadi ngono. Amarga kahanane lagi sepi. Oh, tembange gelang kalung karo kahanan. Tak ngombayari Asik. angsuran siji-siji. Alah, iya. Sing paling akeh Bank BRI. Tererera. Ding. Sepi tanggapan Iya. aku terus susah. Alah. Aku diparani karo Mbah Lurah. Alah, nyampo baru ramarane awakmu. Terus atiku dadi bunga. Aku dijak ning Bonggurah. Nyapa ning kono. Dijak mangan sate. Oh, sate cedak bong. Wah anu, alah lagumu anu Caca. Uga CV sejuk Segar AC Kediri menika nggih mirsani Mas. Niki lagune niki lajengan mboten? Dilajengaken. Sing genah lho nyanyine, Pak. Ya. Kan mboten genah niki batang ini. Ya, uga diaturke GJ Audio Ponggok Blitar. Mbah Lengger ugi monitor saking dalem. Lagu niki mau. Sinten niki, Pak? Pun derek jenengan Oh iya. Engko pundi? Yang bulan. sing dereng iki niki. Gini. Mbak Mita karo Mbak Diah. Ayo, gini. Iki lho. Mbak Hani telu. Telu. Menika Cak Parno Pati nggih mirsani, Pak Muidi Pagu Kediri Pari nggih mirsani ya. Sindene saiki apik-apik lho Mas. Lah, apik-apik. Lencir, ayu-ayu. Pipit ini dhisik ya pojok kono. Saya mundak akhirnya pojok kono. Apa iya Pipit ta? iya dhisik. Geser suwe-suwe Mas. Ya. Masa iki saya suwe ya saya gede. Diomongi kok iso. Lilis sing Wonten posisi nomor Pak 4. Kadiono kepala desa niki nggih rawuh. Ya, kayak apa? Sekar Gadung Indonesia. Selaku moderator Sekar Gadung Indonesia Wilujeng Dalu Mbak Jeng Agung. Bapak Imam Pucang Anak Trenggalek Wilujeng Dalu. Mas Percil. Nah, iki Nyi Liti. Nggih. Niki kejaba profesine sebagai pelawak. Beliaunya ki basike kan kok ludruk. Nggih. Tak kon ngremong gaya putra utawa putri. Putri. Gaya putri. Putri iki, Pak. Sudah Pak, kula anu, Pak. Lek Nah, ngantek niki ki engko ndak iso titenono. Iso Pak iki, Pak. Pinter bocah iki. Lidere Mas Percil. Aku iki tenan, Pak. Pomone anu ki Mas. Kowe kok nyangking wedhus apa piye to kuwi? ayo toh. Remo gaya putri lho.
Sakanu to, Pak? Sakanune to? Sakno Ya. gandake to, Pak? Heeh. Mas, Iki kula sadhe 13. Bajing apa, Mbok? Iki menungso masa mbok padane karo ingon-ingonan. Katur Mas Mulyani ingkang wonten manggis Bapak Surani sak rombongan kuwi keparang rawuh. Ya. Yo. Ceko. Monggo, sareng-sareng Amir Sani. Ludruk. Sekar Gadung Indonesia. Dadalah. Ngopo ki ngopo? Anu, Tulung kepleset. getak tung dentak ndak dlong. Enggak delok. karpete lunyu, Mas. Oh iya iya. Langsung tandak nyapa kok. Ceko. Klong. Menika tari Remo Putri Mlakune ngono kuwi. ingkang dipunayahi dening nyiliti saking tlatah Tuban. Mlakune iki lho. Biasa. Nah, ngono. Yo. Remo menika Lah ora kancane gejah iki lho. Lah sing ngongkon lungguh kono sapa? Aku nek kono kok mbok gejone, ka aku malih. Kuwi gak ngene ta. Lah ya angkatan ngene iki dekne iki Lah nyapa kok sosok ngene lho? kecedhakan kuwi iki. Lah awakmu sing nyedak-nyedak. Setengah. Enek wong remo ya ora gelem ngalih. Polahku iki remo iki polahe akeh. Ya. Oh, Beh, masa ya mikir ning kono. Mana gak enek sinyal. Lah petuk kancane lho ning jero. kancane opo? Yo kancane gombal. Kancane. Lambemu koyo Gambar gambar gombal. Cekap semanten. Lah, kok moro-moro cekap semanten iki lho. Ngidong kuwi ya sagongan. Lah sementing wis diayahi remonge to, Mas. Nggih. Sing masak kabeh ya. Aja ke sini grup. Bedane remo apa mene? Nguncali laler. Lah ya kok kaya remong kerubung laler. Lah kewan tok lho, aku rak sowam. Wis rusak kowe. Rusak gak apik. Gak jadi tutokne. Nembang wae nggih, Mas. Nembang mawon Nembang. iki. Kaya apa? Nyuwun Mbak Lilis karo Mbak Luki Naswa. Ki pundutane diaturke tambal ban. Yo. Kaya apa? Loh, yo sae. Nah. Yuk langsung tambal ban dados. Yuk, berbal tambal ban, cok. Awas. Yeay. Asik. Terima kasih. Ayo tak tokrep aja kalah karo Mas Edi. Ayo. Hey. Terima kasih Big Bossnya. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ban pecah. Ringin Rejo. Lenggah wonten ing Keras Kediri. Matur suwun. Ya, terima kasih. Suwun. Matur sembah nuwun. Nah, monggo menawi keparang badhe matur dhateng ingkang mengku gati mliginipun Bapak Kades Mrenggala ugi panitia. Matur nuwun untuk Bapak Kades dan semua panitia yang sangat luar biasa. Terima kasih. Menika donga kula namung setunggal mbok bilih masyarakat
Brenggala menika diparingi sehat, panjang yuswa, rezeki ingkang barokah. Amin. Allahumma amin. Kula namung ngoten paminta. Nggih, Tule Tatit maju sabete garapen le satu tembang religi pepeling dados yo. Nggih, monggo. Monggo. Koko sing dupa kumelun ngeneng kentias sangopake